memanismu hangu jiwa nang priyayi sing wadon bakul puli kayane mlumpung agawe rutiten galen janji sabar ora kesusus wae jembar-jembar marine lemu-lemu yo lara lapa suara suling matang sarani mikul bisa kumpul ngono ya ngono pamundhuta karo ora are kudu eling sing taratamtu tak malam minggu kutha Solo pangorane ela-elo didumuk wirane jendil Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Nah sedulur, kali ini Pak D berada di Dukuh Jurugan, Desa Karangpatian, Kecamatan Pulung, Kabupaten Ponorogo. Pak D akan ajak sedulur semua untuk ikut bersama Pak D buuh di kediaman Bapak Sugiyarto. Nah, bagaimana suasana juga konsep hajatan di kampung ini? Ikuti terus videonya. Sumangga.
dados video. Korean. Nggih, gampang. Kenapa ditutupi? Assalamualaikum. Siluman kabeh Mas yo. Wah, luar biasa. Lah, iki bakule panggih malih. Alhamdulillah. Sehat Mbak nggih? Alhamdulillah. Sadean napa niku wau? Iki wau rawon, Rawon. soto. Boten kados wingi nggih. Batuk lho, maaf. Nah, ini Mbak. Ngadep ini. Menu kagem tamu putri. Nggih, nggih. Ijen iki kula gambar. Nah, dibiakne Mbak. Wah, luar biasa seperti ini guys. Oke. Nah, yang ini rawon Mbak. Yang belakang tadi soto, ini rawon. Oke, soto Mbak ini. Berhubung sore tamunya masih dua ini Mbak. Tonggo dewi. Mbak Ijen nggih. Badhe lajengaken. Mas mriko nek apa Mas? Mriko enten apa? Pawone kono apa mriko? Oh mriki. Oh nggih nggih. Lah kok klinting Mas? Nganti siapi anu to. Ngapa lho, Dik? Bos.
Halo, halo. Mbak, budayakan selfie, Mbak ya. Lagi numplek nasi, artinya biar nasi nggak terlalu panas, ditaruh dulu di ledo guys, ataupun wakul seperti ini. Napa udah monggo? Ngrusui ta kula? Mboten. Urusan pernasian. Nasi-nasi. Sibuknya kayak gini. Nah, yang di sini lagi nunggu racian ya. Sayang backlight enggak terlalu terang. Niki nenggon apa Pak panjenengan? Bagian. Oh, ngeracik-racik. Lah biasane piantun putri panjenengan kok kakung niku. Napa serabutan ngoten? Oh, nggih. Yang penting lancar sedayane Pak nggih. Oke. Nah, yang di sini untuk racik-racik dulu. Dateng nopo kok dodol ten mriku? Oh, saya nggih. Oke. Pun monggo. Nah, ini dagingnya yang sudah dimasak bolong. Sepertinya untuk yang masak ini yang kemarin di sebelah sana itu tampung. Ini guys, tungkunya belum. Seperti ini, tungkunya masih pakai kayu bakar dan tungkunya pakai besi plat. Wah, langsung pakai cindung 2 boleh. Niki isi beras pinten kilo, Pak? 50 kilo langsung sekali masuk ya. Oh, luar biasa. Setengah kintal, guys. Jadi ngitungnya telase pinten kintal gampang punan nggih. Pinten lek ping masak wis niku guys. Nek niku pun pinten masakan. Ora kaping-kaping nggih. Subuh, Pak. Mulai subuh ngantos sak menika. Rombongan 3 niki mawon. Nggih. Saking Sugian, Plaosan Pulung, nggih. Bukan Plaosan ngebel. Anggota Pak Wiji. Barangkali ada yang mungkin pengen cari tukang masak niki. Enten nomor HP ini menawi? Mboten apa, Pak? Mboten apa yang bisa dihubungi? Panjenengan komen nang video kula mengke sampean tulis menawa mengke merembet ning Brangkulon barang kono ora kok Pulung tok. Keren lho. Untuk rombongan ini prosesnya seperti ini. Pripun? Komplit terop wajib dekor. Oh, komplit. Oh, siap. Siap melayani. Satu paket ngoten nggih. Siap syuting. Siap syuting. Lah sing nyuting bagianku lho. Siap. Nggih. Campur sari wis jan iki wae. Pak Wiji pundi Plaosan? Bagian kula, Pak. Siap melayani semua. Pak Wijine panjenengan? Oh, nggih. Ketemu sama ownernya juga guys ini. Bosnya Pak Wiji. Plaosan ngebel. Toyane lancar, Mas.
Lancar. Niki saking PDAM ya? Untuk air di sini pakai dari PDAM, bukan dari sumur galian ya boleh ya. Ini sibuknya. Mugi-mugi lancar Pak nggih. Kula lanjutaken. Sing iris-iris mriko. Nggih. Lah niki bagian apa Mbah panjenengan, Mbah? Damel wedang. Bu nggih, kok cedak-ceduk ayo Bu ya. Cedak-ceduk berarti panjang umur Bu ngoten niku disyukuri mawon. Nah, seperti ini bolo. Kesibukan di dapur hajatan. Sementara yang di sana bagian daging. Lah kok nyumepi enten mriki, Pak? Iya, Pak. Nenggo napa niku wau? Nenggo daging, lawu. Oh, dereng dugi. Mboten meragat piyambak, Pak anu. Pinten Pak Sugiarto? Meranggate mendo menawi. Nggih. Napa? Oh, tumbas daging mawon. Nggih. Moh ribet. Nggih, wis kecal tuku. Lah niki antun ngerantos setoran ngoten. Oh, nggih. Nah, ini nanti untuk dagingnya direbus dulu, guys. Zaman mriki mboten saged. Nggih, malah ketok esis enten mriki ya, Pak. Lah niki kados pawone niki kumpulan. Yang madang. Oh, sing beto tukang adang. Benem pawone ngoten. Nggih. Lah niki anu nggih mboten enten ampinge namung bukaan enten. Nggih. Nah ini lor, keren banget tuh tungkunya ini pakai besi, pakai plat lah. Jadi pasti nggih. Pakai plat, jadi enggak tiap kali hajatan bikin. Sekali bikin bisa beberapa kali pakai nggih. Nggih sun-sun Pak nggih, mugi-mugi lancar sehat sedaya mawon. Wah. Nggih, kadosan tenangin nggih. Tertiup angin Pak D, terkena panas juga di sini. Nah, ini stok kayu bakarnya untuk masak. Luar biasa masih banyak. Kita puteri semua. Yang di sini ibu-ibu. Ajane saya ngeteh riyen apa ngopi, bejo ngantuk. Itu bagian wedang. Oh. Oh, lah ini udah. udah saya gambar. Lagi. Kita lanjutkan yang di sini sepertinya masak lawu ini Bu nggih. Bagian lawu. Lah niku kok kuwahe enten rena kalih napa mawon? Oh, ada dua kuali lur, yang satu rawon, satu kuah soto. Ngoten nggih. Mulai dek napa? Mulai masak, Bu. Wingi sonten mulai masak. Sebelah niku daging napa, Bu? Dimasak napa? Oh, rawon. Oh, dagingnya niku kuwahe sebelah niki ngoten nggih. Seperti ini lor. Ini masih proses masak untuk jamuan makan. Ada rawon juga, ada soto. Lho niki benjing wayah putune canggah sedaya saged mirsani lho Bude. Mboten ical niki. Saestu niku. Lah langsung niku luar negeri saged. Sampeyan kirim nelinge mawon pun saged teng pundi-pundi niki. Nah, yang di sini sepertinya masak pindang tempe, Bu. Leres. Oh, pendang tempe. Woi. Kita mundur dulu karena panas. Pindang tempe untuk berkatan. Lah niku lomboke kuwathah ngoten niku. Oh, ngoten. Kersane pedes to? Nggih. Wes,
Pak sing masak ya ayu pol pokoke. Tapi ketoke dereng iyam to niku wau. Dek. Enjing wau to. Ayu-ayu sayange ora adus bolo wis. Nah, yang di sini bagian perpotongan. potong-potong sayur. Nggih. Penyembelihan kentang. Wis manut ae iki. Apa omonge kono? Mbak ya mengko to sampean pun boyoke ketone. Dadah. Kula senenge teng pawon ngenten niki lho. Wonge ramah-ramah kan. Channel ini, Pak. Diari Pak D. Dari Pak D. Ini anu lho, apa? Paling diunggah benjing Bu niki enten mriki. Diedit rumiyin. Mangkene ngalir. Pun sami sayah nggih niki wau. Kecutan iki Mboten saya. remek. Remek. Nggih lek rada ngantuk ngopi Bu nyuwun kopi. Oh tenan ngopi Mbak. Aku yo kok yo ora ditawani to Mbak. Walaupun sisa lho. Yo kadung. Ndek yang di sini buat bikin sayur uleh-uleh, asul-asul. Ora dilembeng ta. Yo, Lah niku kok enten sing oh sami wasul nggih. Iyam. Oh panjenengan berarti sing dereng iyam. kecutan iki wae. Sajen-sajen niku. Lho? Iki engko dipoto. Nggih. Nek engko ngedelukan. Nggih delokan wong. Niki ndamel napa lho Bu? Iki damel ruwat. Ngruwat. Masak ruwat iki sukane ayam panggang. Oh, ngoten. Niki didamel mengke dalu. Nggih. Lek ngeten niki ngarani bujeng napa? Niki bujeng kuat. Mungkin Gandengane rasulan. Mungkin bro niki deleng damel rasulane. Berarti mengke dalu mriki wayangan. Nggih, ruwat namung ngajak. Oh, ruwat. Diajak. Oh. Namung maca ngoten. Nggih. Sanes dalang sing dugi. Dalang. Dalang. Nggih, ngoten namung maca. Nggih. Mboten jreng-jreng ngoten niku. Oh, panjenengan khusus sing bagian ngeten iki nggih, Bude. Berarti sing pengalaman. Duka wong ngoten niku. Sesepuh. Pundi ngoten niku. Lah, yang di sini tidak bisa kita. Sing dalam. Itu gunung pasir. Oh, gunung pasir. Gunung nasi, Dek. Gunung pasir. Gunung nasi. Bukan gunung pasir. Gunung pasir. Ini kayak sebelah itu sampai urung ke syuting. Oh, perjajanan niko. Niki sini napa Bu? Dagingnya napa? Ulam-ulaman. Wis rada santai Bu nggih, mesine siang wae sing rada ribet. Nah, Mau ribet mboten prei-prei ya. ngoten nggih. Wah, tamune Pak Sugiarto jan ugal-ugalan nika. Yange kados ugal. Pripun? Ugal-ugalan. Nggih mboten mawon Bu. Iki hitungane kan terakhir bulan besar lho Bu. Lah panjenengan mungkin mboten ndamel napa ngoten dalem. Damel napa? Benjing. Oh, dundur. Oh. Mboten tundur. Oh, lek nggen kula niku wau lho Bu. Nggih, niku wau sareng kalih kirap. Mbake mboten mirsani kan? Napa niku? Tumpangnya ayam. Oh, lek goleng pripun, Dek? Tumpang ning mriki ayame niki rasulan. Ketika rasulan Oh, ngaten nggih. Niki tambel rasulan. Nggih. Riyen ta, Dek, asmane sinten panjenengan? Mesila. Mbah Mesila, sesepuhe Jurugan, nggih. Sehat-sehat terus Dik nggih. Nggih, amin. Nggih, muga-muga jenengan napa nggih awet sehat terus. Amin. Donga dinonga Dik. Sukses terus. Mbak sampean kok sing didep napa Mbak niku kosongan, Mbak? Betul. Niku kali niku beda. Apa Mbak? Wes. Mbak iki nang lor kono ya njaluk syuting, nang kene njaluk syuting. Niki di video mboten dipoto, Dik. Ampun. Sampeyan ngadeg, wes pencitraan iki. Pencitraan Pak Dene. Atus pejabat. Nggih.
Bagian apa mriko? Tasik wonten tiyang Ibu. Mboten wonten. Niki napa? Sanes sajen. Oh, piye? Kok kene sajen. Nggih ngintip bagian gudang lho. Gudang nih. Wah, berasnya masyaallah. Bapak, kulo berasnya. Among beras mawon. Seperti ini bolo. Beras sudah segunung dapete Pak Sugiarto. Kalian hitung saja, mungkin ada berapa ton saja ini berasnya. Luar biasa. Jadi untuk tamunya tadi pasti banyak banget. Nah, yang di sini macam-macam, ada gula, ada minyak. Ya, seperti itu. Sepertinya yang di sini ada juga yang enten mriki nggih wonten tiange nggih. Oh, keng mriko Bu, kula. Assalamualaikum. Niki nyuwupi enten mriki bagian apa, Bu? Lah kok gelap-gelapan? Kenapa? Mbaya dicetekne ben ketok wayu-wayune piantun jurugan iki. Luar biasa. Niki sing dibungkusi ados peteng lho, Mbak. Roti nggih niku nggih. Roti kalih pisang. Kalih pisang. Jadahe wonten biasane? Wonten. Oh, nggih niku nggih, luar biasa. Sing niki pas daleme Pak Sugiarto nggih. Lho. Bu kok ugal-ugalan oleh beras sampai sak gunung atas ngoten. Ndati tamune mang. Nggih Bu. Nggih suwun Bu nggih mawon lancar-lancar. Lah ini sinomane kok kene Mas Den Padang dagangan kok. Nah, ini mau bawa jajan. Iki dibawa kemana Mas? Depan nggih, meja depan. Niki bagiannya penjenengan Bu nggih, sajene. Niki sajen niku lho. Mboten penjenengan. Berarti lah penjenengan kira kalih niki nggih. Mboten disajeni. Nggih. Niki sing khusus mawon nggih. Nah, seperti ini lho untuk jenis sajennya. Ada pisang kelopo. Ada pisang kelopo, ada nggak tahu di jajanan lain. Biasanya ada amplopnya juga. Oke, sun Bu, lajengaken. Wah, ini ternyata juga gudang juga belum. Di sini ada gunungan kelapa. Terus video lho niki.
untuk video vlog kita di hajatan di kediaman Bapak Sugiarto, Dukuh Jurugan, Desa Karangpatian, harus kita tutup sampai di sini dulu. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, komen, share, juga subscribe-nya, supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.